Kose mandek kok dhisik. Wasono diwarai. Mandek dhisik. Iki isuk pinten edan. Wasono sik. Es kon mandek sik. Kowe katok mlak suwek. Katokan ora, Pak? Heeh. Katokan ora, Pak? Ha, wasono sik ya. Ha, wasono. Di awakmu. Begakah, mengakah, lele. Sebagai boy, gue. Iki turaga setep. Nyambone. Wasono. Begakah? Heeh. Nah, begakah nah. Begakah. Nih, apane kuwi mbok demeki? Sorry ya. Lho. Wes sak ngono ae. Wes. Ah, klambine slempang, Pak. Hoi. Ayo. Balik nah. Lo. Kuwi ora koprol kuwi. Gulung kuping bisa kas. Wes, kuwareken lho. Heeh. Oi. Oi. Oi.
gula weh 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 saya nyanyi nyanyi nyekel mic Dewi Nadine Sancang wes duwe disasek iso nyanyi to so dikenalne sik apa jenenge sapa Dewi Nadine Sancang Siapa Dewi siapa? Celuk aneh ulo. Nyanyi sakit toh? Ditambahi gue, disawer gue. Gue nyang jero ya baraya. Nyanyi apa bu? Nyanyi apa? Loh, mana tawakmu no? Nyanyi apa? Aku sayang, sayang, oh bisa toh? Saya ngetahin gambaran saya. Bisa toh? Sakit. Moga Pak Win. Janji ikhlas negoro udah sedekat dari saksiku apa tak terima janji ikhlas negoro udah sedekat dari saksiku Bledak ae. Apa nek Mas? Apa nek? Ditambahi lagune ganteng. Apa nek? Iso ta? Ojo gelek. Iki lagune bojo gelek. Lanang apa wedok? Wedok. Yakin? Yakin. Tenang? Iya. Oh. Ojo ta. Ora usah. Ampun. Sedang. Nyoh. Kowe iki jan blongok jaran. Ngono kok ya sambat lho. Ah, wes. Ndang nyanyi disawer neh Mas Kuko. Ndak Mas Kuko. Saweren. Yo. Bagi jenis di selamat geni. Nyanyi si Cikas lagune ganti. Apa? Bucu galak. Bucu galak. Monggo Pak Wit. Yo wis ben duwe bojo sing galak yo wis ben sing omongane sengah dadi aku susah senajan nek aku dah
bojoku galak ini. Ih, itu keterlaluan bojoku sing saiki ini.